Kejaba ayo luwih dhisik aku lan kowe nunjukake rasa syukur marang ngarsaning Gusti kang numbing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Ya gandeng atiku lungguhan dina iki aku kowe lan kabeh para kanca-kanca Sanggar Badranaya, kepara mligi marang pepundhenku Bapak Suyono Ibu Umi kepala desa Koripan Sagotak Wongso iki
isih pinaringan Syekh Nugroho wujuding kabagas parasan lan kang wilujengan lho ngono mak ya mergo saka kuwi tenan dina iki awake dhewe sosowan mergo tinimbalan Mbah Yono utawa kanakune biyen wis Mbah Notol mergo ya cilik iki wadanane ngono ya dina iki panjenengane Pak Suyono Pak Kepala Desa Koripan netepi darmaning werda ngentaski terusken putra Mas Hafid kang wis pirang dina kepungkur kae jauh kelawan Mbak Alvin saka Blumpang Tangkal Sawurana lan iki mau nduk merga ya wis sepasaran banjur diadani upacara wisudan kali dharma ing kene ngono ya wah acarane iki wis nganti 3 dina ngono ya dek wingi bengi wis kawitan terus ya payupan dek nyawan payupan dek mambengi payupan karo campur sari lan bengi iki dibacokake gelar oleh wengi nah pas isih dibacokke sesuk esuk lho sesuk apa mak murwa-murwa laura gajah-gajahane sesuk bengi tenan apa ora iya kok menawa iya lajar ngaturake syukur ya mak iya no mergo wong kang gedhe rasa syukur iki insyaallah Gusti bakal nikel tekokake marang kanikmatan lan kanugrahan sing wis diparingake ngono ya mak iya kita iki mau rada over sampai ke Mas Bambung dan operator wilayah anyaran ini Mas Abu lan sampai sore mau nganti rambutnya ibu tek sana liko nah ini mikir dan alhamdulillah nduk sowan eneng Desa Koripan bengi iki setelah tahun 2019 nek ora salah kan Mbah Yono anyar-anyarane dadi lurah nek wayangan ning kidul ngono kuwi kaya rombongane wong akeh ngene kae sik saperangane sing para pengrawit sepuh-sepuh saiki wis do nyuwun istirahat dan yo kondisi fisik ngono ya hasbunallahu wa ni'mal wakil
nyuwupi lan ngelingi yen tos temne amung Gusti Allah papan kanggo sumindhe bro ngono ya iya aja nganti kok kaya surasaning kembang kuwi mau kesusu keseluruh banjur mangeran liyan ku ora becik ngono iya dosane ora ono sing kena diampuni kok ngono ya iya lho wah full tim ngono ya iki bengi iki sing asta pendaki Mas Rendra Satya Subagong sarjana seni iya alhamdulillah dia ini bengi setelan nganti masuk angin aku ngajar ayo delala ngademi rajama kaya matur nuwun tangga-tangga Sanggar Badranaya disengkuyung Mas Ahmad Saifuddin saka ngendi iki saka Wates Kecamatan Jenangan karo Mas Ananta Ti Garuda apa jenenge apa kuwi jenenge Mas Ananta Wicaksono kok ngendi iki saka Sumarata ya alhamdulillah iki mau paring sabiyantu mergo kancane dhewe sing loro ra iso nyestreni ngono iya matur nuwun Mas Nata Mas Udin dan Mas Udin Mas Nata ini beberapa kali nggih nderek berkahi mriki alhamdulillah matur nuwun panjenenganipun menika ugi dipun derekaken pesinden Mbah 1 2 3 4 5 6 meniki sesuai kali panjenengane Mbah Lurah ingkang kidul piyambak menika wit kolomben pun wonten mriki nggih Bu nggih Bu Sumarti nah menika sinden baku menika wah Badranaya ini ra disuwi Bu Marti wis dan kaya pitik babone ilang kae. Ya. Lah sing tengene iki sulis Eva Ribbon. Kok nganggo ribbon. Ha biyen iki asline nek ya ndereke awake dhewe, iku ya kurang luwih biyen iki nyindeni awake dhewe ono nek 3 tahun. Iki tahun 2009 nganti 2012 Mbak Sulis nggih. 2009 2012. Nah, banjur ke Bandang yang Rembang katut masih gendha kuwi sak tengene sisan kuwi Mbak Rani kuwi ya katut merono iki ya. Alhamdulillah niki iso berkahi kula mulai ya ngeten iki wayangane alang ujure sakniki. Cara Ponorogo nggih ngeten iki. Nah, menika Mbak Sulis Eva saking Blitar. Nah, iki nek konten sak TikTok wis familiar karo Mbak Sulis. Oh, iya. Iki nek rampung wayangan biasanya karo Pak Deminto nah wis live terus iki sing tengene iki Mbak Rani Puri Rahayu iki saka Ngambak Bungkal sing tengene meneh iki Mbak Marfuah saka Pelanggan Banjir iki nah dek mbene jare rompek leleng ngono iki dek bacang balong alhamdulillah tengene meneh iki dek iki wis nang kene iki malah ngewangi usung-usung ajang. Nggih. Lah nika saking Gajah Kecamatan Sambil. Lah sing mriki piyambak menika nggih mriku Wetan Bulan mriku. Niki Vela saking Munggu. Iki mau ya gajeke esuk wis nang kene sore mau nang kene meneh, Pak. Mboten. Oh, nggih. Ketoke ganti ani sore mawon. Alhamdulillah ya Mak. Iya. Iya bengi iki disengkuyung karo kadang-kadang delayan campur sari ngono ya lan ora lali tak aturake wayangan bengi iku do disiarake secara langsung Jobe Multimedia Record karo kanca-kanca kita ya akeh sing iki mau record napa live nah mang tulis tenggen kertas mriku kula saged nyebutke ra ana tulisane aku bingung oleh tak waca ndak malah dikira aku dukun iso nerawan. Ya, kebat. Hingga ya diberiake karo Cak Yudo CS. Kok mau disebut CS? Ya, kalau mongso ya karo kae ngono. Ya ora nek karo ning kene iki ya karo kae. Kang alus-alusan rumiyin, Bu. Nyuwun kados padatan. Kula ngambang rumiyin, Bu.
cara kuno ya wong awake iki mbok canging desa payange ra cara kunar melu-melu kalongan saiki ora nuntut ya mangga Bu. Sapa lho? Mas Rifki. Wah, iya termasuk bintang tamu. Oh, no. Ya, maka alhamdulillah nduk siang nek wis ngene iki wis terasa nek layangan tenang ngono ya. Iya. Nah, jan bengi iki ya cuaca ya mendukung. Delalah jan sekti tenan kita iki. Bayono kagungan bersoe rong dina bulane bengi iki puwadang kenceng terus lho. Ngono. Iya. Oh ya nyenengke tenan iki iso dulur-dulur iso do ngrumpuk iras pates melu tirakatan napaki bali wis mari Mas Habib sekalian garwa ngono. Ya iya ngiras pates karo dulur-dulur para pedagang iki ya beda laris kabeh do payu kabeh dodolane nduk ngono ya Mas. Iya ayo ndak saben nek kanca-kanca
dodolan iki nek laris nang aku ya melu seneng ngono ya mau tak konconi rintip wit saka Pandhean Ngidul nganti tekan Ngidul kono iki sing dodolan iki ya sawetara lumayan akeh ngono ya Mas ya lah ini tak yuda perahu dari nah, Mas Dupe turun dikondisikan di Ungarien kalau tak jatuh karo Mbak Sulis tenang Mbak Sulis Ribon ini tak telur Sulis Ribon saja ya kantor Mbak Sulis nah biasa mikir dalam Mas Dalan pripun iki kabare dangu mboten pinangira sami wilujen pangestunipun menika pinaringan sehat ugi sehat jiwa raganipun. Nah niku baku. Nggih, panjenengan langkung ngoten to? Pangestunipun raketan nggih kaya napa kahanane nggih tasih. Wilujeng ya ragane ya jiwane. Jan buang lho mboten disindeni panjenengan lho. Nggih tamu sanget. Niku napa ndak kula ten bener bintang tamu tapi kula kok seragame ngeten iki. Amargi kula niku sampun nderek jenengan awet taun 1945. Baik. 2009. Nggih 2009. 1945 ya kaya kekarang syukur-syukur mangko ya Indonesia merdeka. Nalika menika tesih kula tesih ajar. Nggih. Panjenengan begitu tesih ajar to nika. Wah, ajar mau ora kalap nih. Nggih, saniki pun zaman sumonten. laris yang boten jaman. Nggih, wonten. Terus dalami napa malih jenengan? Dalangi sing kesro-kesro barang niku kok. Nggih, alhamdulillah Mbak Sulis. Niki wau kok nggih alhamdulillah panjenengan selo saged kula selane. Oh niki kathah selane kula. Adate iki ndak kula kontak Mbak Sulis saged boten ya Mas. Pak anu main ngono lho. Jane niki dalu niki kula jane nggih main ning demi panjenengan. Wah iya. Iya rumah saku kok. Anu aja kabar-kabar cari anakku melu. Marai kacau iki kok kacau. Nggih. Matur nuwun Mbak Sulis, nah luar biasa. Kangen kali swantune panjenengan mbok nyobi setunggal ngaten merdika menapa ingkang panjenengan aturaken. Langgam mawon nggih. Boleh. Ning dibawani lho nggih.